Masih di jalur yang sama New Margo Laras Sriwijaya Royce Multimedia Kayan bergoyang polo Ini kula terangkan kadang melewatan Lebak modo sedayanipun pemenaik tasik melekan pokoknya sing lebak modo Lamongan sing melek-melek juga Amir Jadilan live streaming spesial kanggo bocah kae sing kate ditangkap nang patang dina patang bengi apa sih rasa lirak-lirik budal lebak modo aku disiki aku tenggo iyane bubak kawak krono
sido